Bagus tenan bocah e. Lesmana Murdaka. Weh, ladalah. Wangune iki adine Rama Regawa. Tak jaluk Semar Badranaya. Bisa mboyong Kakang Semar kudu bisa nglangkahi Lesmana. Weh, ladalah sugih kendel Pandhawane kowe. Merangi tatal grasi wae. Dodok dadamu kowe. Ilang nyawamu. Parat. Ya. Ayo, sing waspada ing tinggal. Ayo, ngantemo legane atiku. Yang nah ngetok-ngetok anake pengendang. Ora mung lemune tok. Mangan terus. Mangan ae. Mudang siunge Bathara Kala. Arep manut sing ndi kowe? Sing iso dinut, ora iso dinut kabeh kok. Ilang nyamu. Mara maju kok ya. Mung sak bodhong pari keris semua. Tak idak ceklek kowe. Ayo. Ho! A! Hot! Hot! Wah! Oh, hey, hot, eh, ah,
iki ah ho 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 ai ho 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 Yan ho hilang nyamu kowe Jawa misale. Lagi bondo yuda gayeng-gayeng kok. Sampun menika kepepet wektu. Menika Wa Semar Badranaya badhe paring katerangan badhe paring karampungan. Oh ngono. Oh nggih. Lair kowe mangkono. Gam yang karang kadempel wae monggo suwi kula dherekaken. Ayo.